penasaran aku sing apa kabeh muni karena aku roh wong ngomong ini. Aku ingin bekerja keras karena aku ingin jika anakku minta Kinder Joy aku nggak mikir-mikir lagi karena larang penasaran jerone apa Kinder Joy. Apa maksudnya ini? Kok ngene lho sini? Bae. Yo alah. Kok kaya apa ndak jelas ya apa iki? Kayak anak 13 tahun derun lah kan aku terun. Anak berasa tau kayak aku. Apa jero dolanan kok Heh? Jerone apa iki sing dipangan? Iki nek dipangan. Tulanan loh, udah pusing. Dipangan. Ngene sini loh. Tidak kayak ngene iki isine Kinder Joy. Tuh bekerja keras, nah anak jadi Kinder Joy sing isine enggak jelas apa larang iki mau. Kita 39 lho. Saya kata nek selawe. Di sini dolanan apa temangan dolanan? Enggak, zaman cilik aku dolanan sing dulur ini, kelingan enggak? Nyam-nyam. Gelas cilik mbuh ngene. Nyam-nyam. Rasane gur ngene iki. Guys, enggak penasaran aku. Terus selesai. Misi-misi ta aku. Gur ngene iki rasane. Wes.